Riti maghrib ini. Ingin buka enak aku. Makan apa enak yo? Ayam bakar, ikan bakar, sambel enak paling gue. Masuk Dewi ya no. Mau cari arek ay. Sumpah ya ndak buka ambil arek. Boleh ya. Leh. Oh ya. Lagi tarik arek kan. Apa? Yo kuslo, Mahfud. Ketok pun dah leh. Gak baru ya. Kenapa nih kono? Gak jilal. Jilal akhirnya oh ya bos, rumah ini. Orang gendang. Gung, nanti omah sepi. Gung, woi kulak bos lo. Si itu ada nih arek. Wow, kira ada nih lo. Mana aku dewi sih ngadain yo. Turu cak man di balik arek. Wah iki, dek ini. Lah pun sih lo. Mencari adan, cak man nih lo. Paling sirap paling. Ngucam main jaman 6 mikir jaman itu kadang lihat dan itu mikir gak jadi cetek no jadi juru ngak no dewe jenak kan? Iya ya tak langgar aja mana ir oh si asar sih lo wih gak pengen buka enak hah? Buka enak? Iya buka mulai wingi lain gak jangan kelor jangan asem sing enak lo lo ini boleh bosan lo mau ngunuh di ngomai ku buber ya? Hah? Buber wah Berneng dicok pasal kanca-kanca muka kabeh aku gak kenal. Loh, ndak awake dhewe to, aku awakmu Agung ambek Mahfud. Dikenal. Iya yo. Berono lho, Cuk. Tenang, aku iki mari nyopir kon pirang-pirang dino. Aku nambahin nemu wis. Iki nek nemu utuk ir. Nemu boleh digambar parkir. Apa di aku ndak urun kon. Ayo, nyandi aja nyandi. Golek arek sik ya. Iya, masuk keloron iki. Weru wae awakmu aku iki bolong siji menit pingin anu mau. Iwak bakar. Hah? Iwak bakar oh, enak. Ono, nus bakar ya ono ning perapatan kuwi. Nyol kenyol. Ya apa iki? Endi sepupumu? Kon jawab kon malah guyu-guyu. Cancuk koncone kesusahan kok ngene kon mah. Guyu-guyu pae kok. Lah kon kok iso njaluk tanggung jawab nang aku sih, Gung? Ya kan dulurmu iku, gara-gara dulurmu. Kok iso jenenge apes ku wong nang sing ngero, Gung, duduk mergo sapa-sapa. Enak rek, terus aku ya wis ngene kecokrok ya resikoku. Amin ya apa sih kok iso critane ngono sih? Wah enak kon. Critane lho ya apa kon iso kok sampe mimisen ngono iku lho. Ya kan ngeterno golek sate ku sepupumu aku digonceng. Kate tak gonceng. Mas, aku sing nyetir wis suwe nak numpak sepeda. Ya wis tak kok nyetir wis. Terus moro-moro ya jenenge awak tepak ngupil moro-moro mandek mendadak. Oh rungku sampe kecokrok jendekku itu tuh. Langsung metu gedhe. Saiki lagi lho kon ya kok lapo ngupil sembarangan iku. Lho, jangkrik ya normal wajare wong ngupil. Sange sepupumu iku ae nak tau jawab. Goblok ayo gendeng. Mule arek wis anu wis. Ya kon ngene kaya ono duwe aku. Oh, robet wut. Oh, iku cukup mek godhong soro, Gong. Tak enak rasane iki. Wis kan ngono, delok mancing aku. Oh, iki. Lah. Bobohan kan Gung? Balok kerapal. Bobohan. Terobetan rek tetet. Kayak direok kon. Iki gara-gara sepupune Mahfud iki ndak tahu jawab. Wah aku ngopel ngene enak direk mendadak kon. Mancep ngene ora? Yo tutuk motoku ngene. Wah apa? Untung itu aku ngenterno mah bengi. Pinter sepupu Mahfud. Wah, ya. Cuk, sampai tutup moto. Wah, ya, Cuk, sepupu ini, Cuk. Wah, ya, tapi gendeng, dah. Kok iso? Eh, ayo buber, nih. Buber, kan duit-duit, kan, buber. Oh, remen no, Pak Ir, saiki. Pak Ir kerja, leh, ya, gile. Ini, aku kemari nyopir, leh, pirang-pirang minggu, kan, roh, dewe. Makanya, aku ngejak, kon mangan enak, ndak lali aku nang kocole lan duwe le. Mbok iku delok saiku, tebel iku. Iya. Oh, duwe atuh, Cuk. Kon ucap bubur poso air. Ya jenenge bubur iki ya poso dhisik le.
Makane iki aku ngejawabmu. Ayo, mangan jeng ngejak mangan bubur ngletek kok, mangan roti kok. Ndak, Gung. Iwak panggang. Eh, kok ndak bosen ah mangan jangan kelor, jangan asem. Jangan bung, waduh ngono-ngono tok ae. Oh, bosen. Anes lho, Gung. Bosen ir yo ndak tau duwe yo apa. Ya ayo. Ayo, aku gak melu aku. Apa kok ndak melu? Aku sono janjian kon bubur ambek arep wedok. Ayo, Gung, bareng ngono, Gung. Rame-rame iki. Buka bareng begini. Kon bubur ambek arep wedok kon ngetok duwe. Nek dibayari. Lah wis, aku wis kadung janjian le, wong lanang ku sing cek lomongane. Wedok kon ngenteni. Iki lho aku sini wis ati budal saking agung iki. Bingung ae mbek mimisen ae, mimisen. Kon bubur. Ajar Royer. Kon bubur dhewe kon bubuk bareng kon payo. Iya paling bubur. Bubur bareng payo. Berarti ku nolak rezeki. Lho ora napes engko ambek. Sampe Royer. Wis kate buka, Gung. Iya ayo. Ayo berangkat wis. Ayo Ir, kok kon ngejak-ngejak. Gua urusane lho, Bud. Turu mari iki. Oh, ayo. Wamput enak kon. Pak Ir, iki bisa jane, bubur Ir. Oh, kon aneh-aneh cekel satu PP kon. Ngale-ngale ngodak. Ndak usah, ndak usah, ndak usah. Ndak, ndak. Ah, sik kembe areku. Bu. Ayo dipangan. Enak iki. Oh, kon ora rezeki opo, Ir? Nraktir buku kok ngene akeh kon. Aja sa takon, Go. Teko bos Mbak Ir, Ir. Bosku apikan le. THR, THR e. Abu enak, Ir. Lho niki lho. Panganan wong sugih lho, sego dikit, iwak akeh, Go. Sugih ku ndak mangan sego ndeng. Sugih ku lawe sik. Sekali-kali le kon iki perbaikan gizi. Oh, iku. Kora kare to. Paru-paru, Gung. Ayam, Gung. Abu apa iki bingung aku, Ir, cuk. Santai, santai. Tenang ae. Bayar kabeh iki. Iki tak ceplok, ndak apa-apa paling rek. Ndak ketir paling. Ndak apa-apa. Bu, ya apa sih? Baik. Ketir-ketirin aku, Ir. Sa sendok wis, ana dasa sendok, Gung. Yo, lebih nikmat tuh. Oh, ndak iso kon le. Oh, kon katrok kon mesti kon iki. Restoran iki slow. Pokoknya nanti kamu sama teman-temanmu tak beliin gamis Syahrini ya. Sama mamamu juga. Sabek apa gitu pokoknya sak keluargamu. Masuk sih. Ora arek kon. Sayang, marani kanca-kancaku ya. Wow, metuwek le. Kok wakil temen kok lek mangan rek? Ini kok udah belum sejak. Wah, uang telu kon. Mangan sak ini wakil, sopes yang bayar ini. Hei, aku lek duwe rezeki udah lali nang koncole. Udah gak gelem yuk. Ini kok, ini kok, ini kok, ini kok, ngawur kon. Oh, calon umimu, manggil umi, umi kan? Kenal Novo, nang koncole. Kon jeluk aku Abah, jeluk iki Umi Nova. Kanca ku yang Pakir, Pak. Rane, Pak. Oh. Mosok. Eh. Hei, ngene iki. Wah, bondo iki. Mbak, kiri iki asline, Mbak. Nek kene sebelah Mas Pakir. Ngawur aku pesen go nek jero le. Heh, ngambi kanca-kancane sosialita. Eh, Yang. Sosialita. Hei. Tuk-tuk no, mau mangan enak kon. Kapan mangan? Belum kon. Mbak, nek kene ambek Pakir, Mbak. Wah. Sing di mana iki rek? Bingung aku, Ir. Entekno kabeh. Enak kabeh, Ir. Iki enak iki. Enak, Bung. Kacang pendek iki. Eh, rek. Tak tinggal sholat sik yo. Hah? Dungaren kon. Oh, Bu. Dungaren. Oh, arek ben ape iku mbok-mbok dukung. Dungaren. Iya, Le, mumpung Ramadan iki. Terus anu sakjane sih, aku dikongkon laporan nang bosku lek wayahe salat. Tak oleh ketinggalan salat. Terus ya selfie aku. Apa ngene? Kon salat, aku sing video awakmu. Engko beranmu aku njaluk titi. Ya nak ngono pisan kon sepe. Salat terus wis kesuwen kalian jangkem. Yes, ndang ngono kene yo. Yo. Ayo.
cek ditambahi bonusku. Ya. Ya, amin, amin. Begini sama amin amin itu. Nah. Sing penting awak wis mari mangan, warek, mangan enak, duit tambahan gizi. Masalah bayar. Urusane arek loro. Oh, so. Warek kau so. Dari situ iku koyo sorongan lagi itu. Ayo le makane iku. Apa? Lah iso ora dibungkus, Bu? Lah iso le, mau yo nek warunge Makja. Eh. Bae lu nak balik-balik, so. Nyanyi sholat Bung, paling beritan. Masa setengah jam dulu, mulai mau maghriban harus setengah jam. Bawa saya ke bedo, Pak ini ku. Sholat beritane, apa kusuk. Makan olah harus gak kok gini. Bawa saya ke kualin cok. Gak ngono, sholat-sholat kuantir ditinggal mulai apa dewe. Oh, kok ini ku kayak rezeki kok gini, kok jadi seudon cowok, jadi minum so. Pak ini gak ngono, kayak gini, ngaku lu dewe. Ngejak aku lah duit emang wate sama ini. Harap tapi aku pingin terus jancuk ya. Tak cekin di siap dulu ya. Khawatir kan jenengnya uang. Moro-moro Pak Ir daun kan. Iya ikung cekin weh, sampai makan weh. Ya weh. Yang seru aja aku dulu. Uang kok pikirannya seudon tok emang gawe ane. Di musola ya. Oh iku musola ya. Yo iki wis ndono mana musola. Oh iki tulisane. Lah. Ana sapa-sapa kan. Jangkrik. Wis ngira aku. Bedhias iku pancet ae gayane. Gua irae kate nraktir arek-arek. Mule iki jelas e. Aduh. Sopo sing bayar sakmono akeh? Aku boleh bisa, wis. Bapak tak ngurus. Cekno khusus sing bayar. Sing ngelem-ngelem bakir boleh mau. Kampung.